Bola kok guntur-guntur koyo ngono. Wis pateni sing jaba sing isor pateni. Ini. Andi jare bandole ndi? Ora ki nek sulit. Ayo, tempel ki. Wis sithik wae wis kecithik wis mule kok. Kok suwiti men ta? Iki anu, iki ora urip iki. Urip iki. Urip ki. Weh, urip. Yo col ki yo. Kosek kuwi anu dong, urip burung kuwi. Engko susu disulit ndak. Colke. Alah nyantolke wae kliwat-kliwat ngono. Iya. Anter yo. Ya, awet tadi. Wah, angine. Weh. Anter. Entek lange. Wayak nyapa Eva. Wayak dolanan ulang. Aku njaluk siji. Iya, nek siji ki. Ki. Dua Pak, kudu Pak. Kilo. Jogi. Lho, Don. Oke, ngalor kan. Wah, bener tenan. Kayak kemamang. Kaget ta. Ketok muga-muga sih.